Bur. Halo Mas. Sing Supra sing wingi wis payu Mas. Ono iki Mas sing tahun luwih enom. Yo mesin api. Pemakaian ibu-ibu Mas. Yo terawat apik Mas. Mesinnya dia yo segel Mas. Lah, karo sampean aku po yo iso larang lho Mas. Wis harga bakul ngono ya Mas. Yo barangnya pokoknya siap pakai. Mesin halus. Yo motor jarang ngendi-ngendi ya Mas.